Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu singkal bersama Cak Yanto Jeber. Selamat siang Cak Yan. Selamat siang. Sapi ini wis iso mlaku. Alhamdulillah ketanda bot. Lehan cetek Iya. Yanto ya. Iya. Jangan Karem-karem tok Kareng ngetengno tok lor ya kok. Sing jero iku? Iya. Oh, guru mari berarti. Iya, guru mari ya. Aduh, yo. Paling iku senane ya. Oke, Bapak Pak De meneh mari ngono mbak. Kan gak Lek iki ini gaya tok. Jiro nyekeli. Ya, ngene apaan? Coba waktu dilang-lang itu tangan, kaki. Aduh, Aduh, itu tadi ya gayanya Cak Yanto Jeber kalau di lahan yang cetek. Tangan satu loh, cul setir. Aduh, nah. Kemarin tuh kalau yang dilang-lang itu satu putaran setengah itu videoku mari. Video saya selesai karena hampir 10 menit lebih, bahkan 15 menit waktu itu. Iya ya 15 menit loh muter kan kerem. Oh kerem. Kerem itu tenggelam. Nah, ini kemarin anaknya yang sempat saya kunjungi itu udah dicairkan untuk ngasih orang-orang yang bangun rumah. Jadi tukang Rumahnya Jaya baru. Sekarang rumahnya kinclong. Aduh, ngenaku apaan? Dek ngulon ana Dik ya. Hah? Ngulon aku petuk ngulon kok Dik. Glogol nang Maja ta Nandi. Sing kapan nih? Ya Pak, man budal ngulon wong lho gak isuk. Nang Azurin? Oh, apa pikir usuk nang Maja kono golek kopi. Ketutno Azurin niku sapi anyar. Sapi Jawi. Balian, Blateran. Blater itu apa? Percampuran sahabat Kanyawara. Tapi kalau orang Jawa, wong blater. Bandeng Jawa. Sapi blater campuran wong blater gampang Ayo nyampuri ngembang yo. ya itu. Lek wong blater gampang Ya nyampuri yo. temenan, yo. Heeh. Apa gauli? Gaul. Gaul jadi Gampang Dik. Cak kompromi. Lek wong blater itu gaul. Wah itu tebang Kolonjono itu di bawah. Padahal paman itu. Padahal paman. Lah iya. Padahal paman Rianto. Lah iku lho, balik malang kering lho ya. Iya, padahal. Saya nyari padahal Heeh. Majul ping 5 ngeluk geger. Yo. Layangan kan dilak-luk ae. Yang wadal ini nau. Wadal. Cek anak. Sudah nyampe anak. Nih sapi-sapi andalan Cak Yanto Jeber ini. Sumbawan. Oh.
Ki wis meteng maneh. Jane pengenane wis kawin ya tapi akeh dia cilik kok elek anak teman. Oh ngono. Wis mana rada akeh tapi tetep Kentercelen elek ya ya. iya nemen-nemen anune. Cik. Nom anak pisan pindone ya apik ya lah tapi lek wis anak 67 ngono ya Iya iku iku ya. Riko mari ki wayahe ganti ya ya. Iya jane. Ngremajakno kan. Iya. Golek nom-nom. Tambah sing nom anake dikarepno wong-wong kate kesane panggang ae kowe. Karepe ati dilatih ya. Aduh kangen aku. Lah ya karepe kate dilatih kok dikarepno. Cah, Kadek pas padha karepe. iya kenapa. Sing kono karep duwe sing kene karep duwe. Karepean digawe iku lho apa wong sametane ya. Lah iya. Oh, digawe wong slametan. Iya. Lho wingi lanang aja Apa nih? anake. Lanang. Lanang yo. Iya. Majera iki kale melok kabeh mandiri ya. Cah, Dadi senengan anak akeh ya kabeh wong-wong iki. Bapak ta Mas. melok kabeh mandiri. Kale Ah. kabine. Mas gak ono bapakne bapak ya. Iya ya. Gak nuntut tanggung jawab ta iku. Ejo. Ampun lek kawan lek menungso dalem jawab leblae apa iki. Ya hukume malahan. Lah iya. Lek menungso ono sing jawab gak ono sing nanggung. Iya iya enak bener awak. Kene mlayu-mlayu nang Cerelongan ya kecekel ae. Tetep. Gak mlayune rada adol titikno. Gak apa-apa nang Kalimantan paling gak kecekel nah. Iya, Tapi supi. ora ro kono lah. Tapi lek mulai ya Kesasar. tetep kecekel aja. Iya yo. Kesasar aja ngono. Kesasar. Kesasar di alas. Cah. Jen nilai nek nganglang gak nemu-nemu kedoane. Waduh, Weru ya. cakar iku. Heeh. Pokoke loro iku cakar mamat iku wis. Weru nyene. Iya. Wong loro tapi tak mat dengan anu standar. Lah karti cake apa ya to kok weru ngono. Jane asli koyo urung-urung jane. Awan jene urung-urung. Iya. Ajane kan cara hitungane ya. Kaya sing ngene iki akeh urung-urunge. Iya nyene ya. Ya ning sumber ah. Heeh. Lah gak iko Kok iya. ada mbek sumber yan. Rada ado kok urung-urung. Urung tok e kono waduh. Apa biyane sering dibrojol kebo singkal kebo ya? Ora tau lho kono. Oh gak tahu. Ora tau. Kebo lah garai jero aja. Iya, tapi ora tau lho kono. Heeh. Kali kan ndek kono ora tau ono wong buah. Kok gak ono kene ya. Sing akeh malah nggonku besuk Iya, ono biyen. Kene ora pati sira lek kebukan nok pangonan siji. Heeh. Ruagas kebo iku ya. Iya. Ngene. Kate lek Pangonane berai gak kan. kena diatur. Wah, temenan Lek ae. sawang ini berai krungu. Oh, mambet ngono ya berat ae wis. Iya. Wis gak tampar ae. Ayo kamu kamar tuh tahu ono kono. Waduh, wakar kok. Iya nek tulung. 16 gak 18 sih kok. Iya waktu permata jingga sing kate dibangun ya. Iku permata jingga. Eling aku Pak Muhammad iku. Cara hitungane apa? Hitungane apa? Kandangnya di sir permata jingga le. Iya. Tegal etar cara hitungane iki. Tekono ndek kene ya. Hanya biyen ora-ora aja to. Hmm. Diculno ngono keboe wong-wong. Wong aku ngaret wah dhisik ecet di sepeda GL Pro. Heeh. Waneng lah jane ngaret kaya iku lho. Ayo. Heeh. Lho kan biyen banyune sik mlaku ya, irigasine. Dadi masuk dikeringno iku kan tanahe teles ya. Iya. Waduh. Sandeng apa ono tilake anune rilis sepur apa ben iku ya. Oh, ndek lori ya. Iya iku wadah kepada jane nyep ndek kono ben. Lah iku kulone omahku ta ya to. Iya. Kulone omahku sing dimoro tapi. Heeh, wadah iku. Cara hitungane ya. Hitungane lek kan 200 lho. Iya ngiyup. Lek ndek kono terowongane ora. Terowongan. Iku sing ana pencet lanange iku aja to.
Iya lah paling enggak. Cedek pencet lanang ku lho gurih nek. Iya. Lho iku ulane gobede ya to nek ngono ya. Besar ulo wis kene tengah wengi. Lah ya Nek ngarit ae tambah wis anding. Sing permangan kulone waduh. Wis. Kone ku urung-urung tok ya. Iya, rupane urung-urung kok jane. Waduh ra jane ngarit tengah wengi tok tambah nara Bengi? Ngarit budale panete tengah 5. Oh. Tengah 5 ngene. Ngentane kadang ngentane udan apa ya lah kate berangkat yo. Kelas ya. Bet awak iki ya. Saiki ya wis sewu wong arit ya to wis dadi omah kabeh. Dari perumahan ngene gak Ngerit nopo ya? suka tewe gak kapling-kaplingan jarane nemu aja. Oke, terima kasih Cak Yato. Oh. Nah, demikian sahabat Kanyora. Kali ini bersama Cak Yato Jleber di sawah Genitri. Kuri, Bos. Orang glokur. Oh, saya glokur. Tapi kok akeh sing duwe wong Genitri. Ayo. Wonge tapi wilayah glokur iki. Oke, oke. Nah, Wonge ini ya ternyata bagian ono genitri bagian glokur. sawah glokur walaupun yang banyak yang punya Genitri. Ya. Saya akhiri Allahumma fiq ila wa muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.